bareng-bareng aja loh. Rokan gini ya. Hah? Rokan. Soal itu tak mas, bener panitia sana. Kalau panitia gak percaya pak, muni enak penak itu. Kilo watt mereka ngingatan, 1 kilo mas, kau enak jalure. Bapak dari Tiger loh. Niki nggih. Niki sampe munggah. Kira lapor nang lho. Niki timbang ke prenyok mengke. Pangopo to Mas ya? Ya. Iki mikir apa? Tali sepatu. Aku ya tali sepatu lho. Tipe ya. Ya Allah. Diapit kali. Nek ku Mas. Nek. Ya. Iku lelene ganggu peserta lek mau gua ini malan. Motor kae ngira motorku. Iki balik rene apa? Munggah-munggah. Mas, Munggah non balik rene apa munggah? Munggah no. Iki arep. Balik kan Mau karek penak. Arane munggah-munggah. Bene munggah. Munggah. Diadol. Bene. Ya dore ini no. Tinggi ngangkal peserta liyane. Ngangkal peserta liyane. Pedaku coba dhewe. Nek ra disater. Sampai 230 lot. Jalan lot. Pas awake. Wah, ora jerat-jerat Mas. Slow modele. Getor apa? Getor. Get. Cok koplinge. Nek iso tak unggahne. Bane ditaleni kawat. Terang ngono tali anu rek. Bane munyer. Tak sangone Mas. Ya tinggal. Apa hati rene gowo? Wih, kosong. Iki mek ditaleni tambang. Bane pinak nang sana. Aku gak tali. Kali. Aku gowo. Yo. Gawe iki lho blei. Berarti gak dis ya. Wis iki apa ora? Dis wis pindah kalau. Rasa ngoyo Mas e. Nek Pak iki pengen